Pinangka tedhak jroning perang Baratayuda mulat ing gagana mendung kang ngendanu dicuni kula Kakang Durna wong niku janji luwes tembunge lan gedhe prihatine tok akeh katarimane. Nggih. Sampune kula sowan ngersahipun ibuke. Ibu nginggil. Nginggil kayangan nggondo mayit. Dipun pariprisa papanipun mayu wonten ing pertapan. Pundi ngawau? Guwa Manik Rasa, Guwa Manik Rasa. Lah ingin badhe manggi pendhita niku adik kula menika putranipun ibuke. Oh. Sinten nggih? Kula Prabu Wiramadewa. Oh iya kesinggihan. Ampun ngendika nggih, Dik ngoten. Mriki ya panjenengan matur Kang Mas. Kang Mas Patih sing ngene, kalian kula Kang Mas Kumbayana. Mas Yono. Nah, mulai prayogane ampun kaya adate mungel paman utawa bapak ampun. Lah lajeng Kurawa kadhawuhan supaya tut uri saking katebian kasinggihan. Kali kula Kakang Durna ampun kadaluwarsa monggo dipun perpeki pertapan Guwa Manik Rasa mangke pun rembak ingkang sae pendhita imapan wonten mriku kasinggihan kula nderek. Pertapan Guwa Manik Rasa Sang Dwijawara ingkang kepareng peparap Begawan Rasa Jati lenggah wonten pendhapi gnadhep ing abdi kang ngamujud kelangenan Sima Kresna ingkang pinaryan peparap Kyai Singa Bremara senajan to ing wujuding Sima pinter tata dalma awit den gegulang marang Sang Dwijawara.
pandita kang kinarya wangsit pindha kombang pindha kombang nesepa madu sarining tawang Bawono langgeng sinunggi datanawa Sima Brahmara wonten paring adhawu penemban sakwetara suwe kowe karo aku mapan ana sakjroning pertapan ing Guwa Manik Rasa kene pinaringan dawuh marang dewa kang supaya ngreksa wujuding pusaka kang pinangka kanggo tumbaling negara kang kataman bebaya akeh kang padha mestani wujude wahyu kembang slagaya Dri. Gandeng penyanipun ing kapatah supados anengga estanipun lajeng calonipun badhe kapintakaken dumateng sinten penemban. Ora ana kang kapinta. Kejaba ingkang bisa kedunungan kanugrahan kasebut ing ngarep titah mertapada ingkang pinter nggawa pusaka wujude ana telu diadhepake ana ngarepan aku yaiku Jamus Kalimasada tumbak Korwelang lan Songsong Tunggalaga ing kono bisa nerangake munggo werdining pusaka telu mengku karep apa iki sepisan kang angka loro gandeng kembang slagaya ing wektu iki oncat karo cangkoke tandha tengarane sing bakal bisa nampa ateges titah ingkang bisa nemu cangkoking kembang. Anjumbuhake antarane kembang lan cangkoke kuwi terang yen bakal bisa nampa kanugrahaning dewa. Wala yen ngaten dereng tinantenan menika mangke saklebetipun Eka Candra Dwi Candra badhe pinanggi. Bisa kelakon nganti Eka Warsa Dwi Warsa durung kinaruan. Amarga iku pilihaning titah Mercapada yen ta satu ya pinunjuling satriya mekaten. Medalna ngelmu kang sanyata mungging pacrabaan. Wening kadi telenging kalbu andya teka mangkono sang Mahawikuti ngabdi Kyai Sima Brahmara dereng ngantos paripurna anggenipun sami imbal wacana katungka Prabu Wiramadewa. Mungging telang
taman madu sinuwun ingkang nembe prapta keparenga kula ngaturaken pambagya panakrama. Ya nampa pangestu mukakipipun kaya ora siji apa. Ing lenggah wonten pangeran semantun ugi ngaturaken pambagya panakrama. Oh ya pikun. Kaya ora siji apa. Cekaku mikun, antikun. Iki pertapan ngendi? Menika pertapan Guwa Manik Rasa ingkang waosi kula tinanggenah mapan wonten ing pertapan menika. Nami kula Begawan Rasa Jati. Paduka sinten? Nalendra Jurang Parangkencana takon karaku Prabu Wirambana Dewa. Oh inggih. Ingkang nggawonten pangeran pendeta saking pertapan Gunung Supalima. Yen ngaten panjenengan saking ngerdi saka gunung aku. Biyen putra ratu atasane. Dek jaman aku timur jeneng Bambang Kumbayana. Yen ana kono ketelaku Denjana. Banjur dina iki aku mendita nang kraton Ngastina. Aku banjur kondang Raden Pendhita Durna. Radene kaya dingendikake. Lho ben jelas. Oh, ngaten. Dadi aja nganggep nek wong sembetingan. Menapa wigatosipun paduka kekalih rawuh wonten ing pertapan mengkene tak kandhani. Aku krungu pawarta yen to ing kene pangwasamu iku ana pusaka kang kalbu wahyu ing ngaran Kembang Slagayama. Oh inggih wonten sing. Pinesti kersaning Jawata kuwi dadi pepintaning Kurawa, mula dina iki bakal tak jaluk kaboyong ana negara ing Ngastina. Oh monggo. Nah, ngono syukur dikon. Kowe banjur nglenggono. Namung kemawon menika wonten srananipun, boten srana menika kula ingkang nyuwun nanging kelebet dados rerangkenipun Puspita Slagayama. Wujudipun pusaka 3 menapa panjenengan sampun ngampil. Kelima sada tumbak karawelang songsong tunggul naga. Terus pundi Kakang Panembahan? Oh, gampang kuwi pikun. Kuwi sing duwe keponak aku. Asli keponakan. Nalendra Ngamarta Puntadewa. Kuwi gampang. Nah, saiki prayogane ngene. Slagayama tak gawane dhisik, mengko ganti dina pusaka tak weselne. Supaya gampang tok tampa aku nek ana address sing cetok. Wis kena dipestekke. Yen nganti aku bisa diarani pendhita kok goroh Dewa Presa. Demi dengklah. Nek sumpah kok demi dengklah iki kepiye. Mongko menika mangkaten mboten kenging pusaka tetiga menika kantun kedah sareng. Menika pusaka menika wayu badhe mandhap. Wayu menika kemawon wonten srananipun. Badhe kaboyong menika kedah nyemboyong saged madosi cangkokipun. Jer menika mboten campur kalian cangkokipun sampun piyambak-piyambak. Jumbulipun cangkok kalian Puspita menika mangke nggambaraken yen pancen pinisi badhe kaboyong. Mangkaten Panembahan. Kuwi gaweamu nek kuwi. Ora ana cangkok karo kembang kok berpisah ki ora ana. Terang nek gaweamu kuwi. Lah cangkok iki dudune kembang iku kudu nang cangkok kok dadi kembange dhewe cangkoke dhewe nang alum. Model.
Ya kembange ora trima nek ora di. Ah coba ora trima nek ora dicangkoki, ora trima. Trene gawamu kuwi lho mboten. Kenging dipun temtaken. Temtake apa ana durung kok dapusi ora iso, ora iso. Wong kumbaya kok dapusi ora iso. Wong kula ngapusi kok dapusi. Pun mboten saged nek panjenengan durungake dipaten men pendhita kuruming kan bialung-bialung kok. Arep kementhus arepan. Katriku mulung mangrempak ing matiyo. Makiri rero nanggono. Ora nanggono gawe gelar sira wang-wang. Mingkari ana dalan loro nglenggono apa ora kembang slogae tak gawa. Lah upaminipun kula matur monggo yen pancen pensi dereng dipun parengaken. Karang Sangaktuna kagaya luput kegwagan swara cangking slamu keparti. Yen pertapan ana kedadian ingkang nyolawadi nganti sang tapa dikaniaya wis ora patut balik manungsa saka ngendi ae drun ora semingke ora tanding sang penembang ora tubruk dadal dadamu. Aku sinuwun kula mboten dosa ampun dipun kaniaya sinuwun. Kowe tak luwari sangka ing tanganku nanging kowe kudu nglenggono selagama tak boyong. Badhe kula matur yen panjenengan mboten saged minangkani rangkenipun puspita selagama kula kinten mboten kelampah. Kirang pitados kula sumanggaken kula madosi piyambak sinuwun. Ora sak kok kang rewel kowe pikun. Bapane panjang lenggono monggo kula dheweke diampil monggo. Dheweke sugeng ngono apa piye? Kok dadak kok kang rewel. Pripun to Kakang Durna? Niku pitukane dadak nganggo pusaka Ngamarta. Lima sada tumbak karo luke. Karo welang. Nggih kae song-song tunggul mulung. Tunggul naga. Nggih niku ngoten lek ora elok barang ngono. Nggih. Bareng kon goleki cangkok kebaru cangkok kok dadi pegatan niku pripun coba? Ora umum ta? Ngendi ana cangkok kok yo lunga yo semalem bisa nggih. Kembang lajeng kesah ora umum. Ana cangkok kok delik. Wis jodone kok delik. Si Durna. Wong pengalaman. Durna iki pengalaman dapusi ya dicuni. Lah nggih. Saurarane wong SMA ya. Nggih mawon. Lanjut krungu ngomong sampean mangelake. Utapa sima bermara kan ngamuk punggung wonten peperangan.
Ing tirta katon manuk ngotelenge ngawono Macan ireng ya dasar nyata sapa sing angkon karaku Sima Bermara wis sapa Wiramba Dewa Kembang Sloga menegel ngulungake tak bedah pertapan orang gepok kontane sang adi penemban aku tanding tak cangking siramu Hajabayu Pancakara kan Sima menika ruwangipun Begawan Rasa Jati. Lah rak tenan. Pripun Kakang Durna? Ngingu kucing. Ana kucing kok semono gedene. Penggede kucing. Ngancane di sini? Nggih, nggih. Mamerake kasekten iso gawe kutuking kucing. Badhe kula taman pusaka pun paten mawon maraja lela engko aja takon dosa ke taman pusakaku Candrageni kelawan mati dadi aku padamu carita Kyai Sima Bermara kuninga yen to Prabu Wiramba Dewa ngasta pusaka jemparing Candrageni ampa kang kasengga bisa murub dadi dahana ing kunangesti marang mujijat mapan senajan to Sima siswaning pandhita kang seti mandraguna angesti panguwasaning Aji Sara Maruta Prabu Wiramba Dewa Twin Begawan Durna Sopati Sengkuni apa dene Kurawa katempuh daya panguwasaning Sima untal pindho katiping angin Kurawa kang sami patak baris kasis pindho sinapu Pangestunipun sang Adi Penemban kados sampun mboten ketingal
kataman kemandenipun ingkang abdi dasat kula syukur binagi sewu. Terang yen to iki wong kang anyar rumus bakal gawe tintakaning pertapan lan bakal ngancam marang patiku mboten perwatos. Tak kira ora mung dewi. Mula becik tak percaya pertapan ubengana. Sak mangsa-mangsa ana wong kang bakal tumindak angkara murka becik diundurake. Yen ora miturut kurangane apa jeneng sira tak paringi purba sesuk ing istana Kendhawa kebareng nyumpama. Ananggi genti kang winurita pocapo kang wis nambeting kinarika. Inging wonten ing kayangan Suralaya ya kayangan Salendra Bawana. Sang Hyang Permati Bathara Guru denadep ing Raka Sang Hyang Narada. Kaya ngapa kageting penggali prisa kang putra Bathara Kala kang sowan tanpa katimbalan. Dalu araras Abhyara sorot lintang kumedhap titik sonya madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putian lira sang Dwijawara mbrengeng ora kumaraning madu branta Kakang Rada menapa iki menika Kang putra Bathara Kala sowan wah lha dulu ya wae karo mamakne